warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qa'il wa idza'adzana rabbukum la'in syakartum la'azidannakum la'azidannakum wa la'in kafartum inna azabi lasyadid. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul qail kulluhu lamin murtahinun bi aqiqatihi al hadis ma ba'du sa'adatul kurama para alim ulama bil khusus panjenengan al ustaz Fauzan panjenengan Bapak Haji Muslim minal asatiz dayanipun khususipun ki panjenengan Bapak yaitu kiman niki nuwun sewu rencang kupangkeh niki kira kinten-kinten pirang puluh tahun hoten niten kalih dasa tahun niki mbayar niki kula sampe pangling namine wau wow, saking jawi niku pun biar-biar wonten pun ketawes niku rencang kula niki semalek pun kemedul sinare terus mlebet niku nggih leres niku pun langsung gadok rencang niku tunggal buokong nggih tunggal buantal tunggal piring niki teng jenis niki tunggal ngondel mbiyen niku lek anu kak ngondel ngoten nggih kula niki Thailand Ponorogo niku asring ngondel nggih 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 kula Thailand bor kula asli kula Thailand bor piyah Pak niki ngondel iki mriku niki kali sampeyan niku ngoten niku pun usum to mbiyen lah saniki ngondel ten menawa usum saniki niki bocah saniki ngoten kula diselipi cewek ngoten wis sampun kon rungsung lek mbiyen mboten tar yo ora duwe dadi wis meneng mawon tenang mawon ya jenten mbiyen wonten niku. Alhamdulillah niki pinanggih alhamdulillah. Baya tu kiman iki. Anu saking jenis niku kok mbiyen nek jenis ki yo kur padha kentuk-kentuk ngono kuwi mulih kok dadi kiai to. Aku yo ngumun mboten teko sakmono lho. Lah kuwi niki lenggeh lho niku mbiyen iki yo kok padha santri iki bocah kentuk-kentuk ngono padha umpel kek kae niki yo mangani tebu ning sawah iki kelingan iki. Lah wayah usum tebu giling yo mandek ngono kek ngrokoti tebu ya sik kelingan. Malah mencret-mencret iki yo malah mlebu ning sore tebu barang. Sik kelingan ngono kuwi kek. Yo alah kek ngoten niku ndon sewu kek mboten tau ngombe apik bodok niku nggih. Ya Allah ngoten niku sing males anu sing napa niku sing males nimbo mandek nimbo males ngoten nggih jeding campur blobok-blobok ya disokne kendil ngoten diombe bareng ya menak mawon ya seger. Ya Allah iki. Niki pangapunten mukadimahipun basa Jawi kula ingkang ngajeng sebab napun dibuat batesi niki 15 menit ora leh mundhak iki kok mundhak kula didendose tak batesane niki sik niki mengke berarti teko jam 09.00 nggih jam 09.00 niki mengke mugi-mugi kita sedaya dipun paring kesabaran ingkang kathah amin. Sebab ngaten sabar niku ternyata tingkatannya luwih dhuwur timbangane derajat. Nggih, napa malih derajat ning ngarepe menungsa niku luwih penak. Wong niku wis janji dhuwite akeh apa malah kek bojone papat ngono. Lah niku kek ndang weh nggih wong niku langsung wah kek apa malah kek dosa petuk kanca kek dhuwit. Weh, iki mesti derajate ndang ningkat ning ngarepe menungsa niku. Nggih. Tapi golek sabar niku angel, mboten. Golek sabar niku ngapalne Quran ngoten lho, iki derajate nggih ningkat. Sendang hidiah nggih tawasul sing akeh-akeh. Tapi sabar engko se. Tapi urung karuan lek derajate dhuwur niku pangkat dhuwur niku mesti kaya kesabaran. Nggih mboten mungkin, nggih mboten mesti lho nggih. Mboten mesti wong kok jembel keplek terus gaene ning terus golek kangkung ning terus turut kalen ngoten nggih niku ki ora tangkate mboten pangkate niku dhuwur teng Gusti Allah. Niku luweh dhuwur kesabarane sebab ngumpet ora leh apa-apa niku namung luru. Rekeling lek luru kangkung. Niku ora bagian apa-apa niku lan dhuwur apa-apa nyemplung burine Mbah Kanter nggo pangot.
Jemplok niku nuwun sewu golek kangkung niku kangkung banggal bagian ngesor niku ora ireng-ireng. Dikethok di kopyok ngoten mas sing ora duwe dikethok terus disilep. Wene wong sabar niku kok ya karo Gustaf niku diwales undu-undane. Bature niku ora sugih ritek lek malah wong kuwi lek ora sugih niku biasane lek mangan enak niku nikmati lipet. Beda kalau wong serba ada niku lek ayam buanting, ayam gepuk, ayam penyet saya nengki mangan arang-arang ora penak lek ngeten iki jobe. Kaya kula ngeten iki ruhane ngeten iki wah wis luar biasa. Ngeten iki sempun mut-mut kok rasane. Lha nggih, niki jarang. Niki mengke golen apa sate nenten mboten mengke. Nggih. Kur golen tok. Wong mboten cekap. Niki nak jalan apa setri di anu Pak Ajin, Pak. Setri. Oh, niki pak kursi tok wedhus. Lha loro iki. Tapi wong pun kabar kula imbuhe niku malah sapi. Lah saniki niki akeh wong setro kok. Lah mengke lek kabeh mani wak pedus seneng kene kur ngowah tok liyane kok ora mana apa-apa. Mugi-mugi kita sedaya dipun paringi sabar lho Ma. Amin. Niki tak golekne sing penting sing mandi-mandi mawon. Mungkin golek kesuwen tenan niku didendho tenan aku wis. Al aqiqatu dzabhu satin yauma sabi'i minal wiladah idza kana dzakaron yutbahu anhu sataini wa idza unsa tutbahu anha satain satan wahidatan apabila anak lanang niku sunah lek mbleh loro lek anak wedok niku sunah siji tapi Kanjeng Nabi ugi pernah nak jalan gitu, setunggal istri gitu setunggal. Niki kulon jenengan mendet intilan hikmahipun mawon pilih hikmah uki fadilahipun. Niki menawa akikoh diantaranya putra kulon jenengan niki sak jering pun di akikoh nak coro penak omongan noten sek nenjiru negaden. Tidak kulon jenengan niku kerso ngakikai niku pun sah milik kulon jenengan dhewe. Tapi ingkang baku, ingkang penting gimana ko? Akikoh niki mengandung beberapa banyak unsur hikmah dan fadilah. Di antaranya pun gimana ko mendidik. Ternyata mendidik niki ingkang dikersak niki karep Kanjeng Nabi niki mboten namung setingkat kalau sudah bisa diajak komunikasi. Ternyata mendidik niku sebelum ada keluar-keluare niku pun mendidik. Jadi sebelum menjadi janin pun itu sudah ada di sana niat mendidik. Ini mendidik niku tingkatannya mulai belum jadi janin sampai bisa diajak komunikasi niki polos. Ini pendidikan langsung. Senajan to mboten ngerti bocah niku dari ngerti napa-napa. Tapi terus tiang sepai ini pun amalia ini ku sudah merupakan pendidikan. Amalia tiang sepah ini ku pripun, hariane pripun, neng golek rezeki piye, amalai opo, sing diunek ni opo, lah solate piye. Niki sudah mendidik niku. Di antaranya meskipun janin itu belum berupa manusia, tapi itu sudah bisa mengerjakan, sudah mencatat apa yang dikerjakan oleh orang tuanya. Maten. Lah lek napa malih gak terus tiang sepai niku nalika ngandut janin bapake terus yang sepai niku ngudi saestu bapak nggih poso. Poso pun duwe niat muga-muga besok anakku iki muga-muga dadi sing soleh dan salihah. Pun ngoten terus disertai amaliyae. Syukur bagi niku rotipe niku nggih rutin, maulite rutin. Masyaallah insyaallah niku saged langsung tembus ijabah. Kaya ngoten. Ibune nggih ngoten. Terus bapake niku sing penting. Niku nggih pendidikan, sing penting napa? Nek waktu ibu niku ngandhut, hamil, niki ora oleh pisan-pisan bapake niku nyinggung perasaan ibune. Niki mengke batal pendidikane. Oh nggih, bisa batal. Kok wong wadon niku nuwun sewu kok ngandhut, bapake niku kok kewerenge masalah, kewereng gaene iki ngwamplengi. Gaene iku gawe masalah mawon. Pun sewu anak ini ku tidak sukses pendidikannya, bisa jadi nanti idiot. Naudzubillahimin, ini enggak boleh. Harus bersih dan lembuar, sewabuar. Harus enten nopo-nopo kudu ngalah. Yes anu dek, is anu dek. Dikis
ini dadik-dadik ora apa-apa, yang sayang ora apa-apa, senajan tuwek ora masalah lho niki. Mboten lah. Niku napa kangge nglerem, niku kangge nglerem sedaya ingkang teng jerone ingkang dipun hamil, sampun kandhut niki, niku mungkin saged ngedhas sedaya. Cerdas kecerdasan jadi mulai saking mriku. Mboten mendidik niku mboten namung lek sudah lahir atau sudah bisa komunikasi. Mboten. Lah bapak ini ku ngatah-ngatahaken mujahadah malam, zikiripun aktif, panganan ingkang halal, ibu ingkang ngatos-atos, mewanut taat kalih jaran insyaallah soleh dan salihah. Allahumma amin. Lah niki nuwun sewu sing dereng balik-balik niki. Niki lek ngrungokne niki penting. Kok urung oleh BOJO kok le dikir tenanan lerotip nggih lerotip tenanan maulid tenanan syukur bagi akeh posone insyaallah seluruh perangkat anggota badan iki jenis e unggul alhamdulillah sampai kono anggroke jenis e ya unggul lho niki ki logika lho niki lho niki tenan niki lek di niki lek di logikane ngoten niku lho pripun to lho berangkat iki mriko panganan dadine napa kringet nggih napa daging tulang munggah teng janin ya ngoten niku lha donga-donga teng pundi donga iku masuk wong adoh e masuk kok napa malih sak seluruh tubuh masuk sedaya mening-mening sudah teratur mening-mening kaya ngoten niku lho mulai iki terus oleh jodoh salihah alhamdulillah mboten mustahil jadi waliullah alhamdulillah tapi lek beran kula niki waliullah mboten waliullah niku tingkasane Gus Bahak lha niku wae kula kula niki pun kadung barane kula niki Mbah Tukiman niki pun kadung wali ula. Lah niki syukure masalah kok nek akhir-akhir niki karo Gus Allah kok digathukne wong saleh-saleh dikenali habaib niku masyaallah wis den usawan bengi niki ngen-ngen wis alhamdulillah aku kok ya uripku akhir-akhir kok dikenali habaib durai Kanjeng Nabi upama ora kuwi kentuke kenemenen kok ya ngoten lho seneng ngoten niku iki ada unsur mendidik mun sing nomor kali niki sampun ada unsur pelajaran. Pelajaran niki biasane pelajaran sampai mencakup keahlian niki mulai diajak komunikasi. Niki sudah mulai pelajaran. Pelajaran terus keahlian. Jadi ngajari sudah lek sudah diajak komunikasi niku ngajari. Tapi nggih ngatos-atos lek kula jenengan ngajari bocah cilik ngatos-atos, ngoten. Jangan sekali-sekali suatu hal yang tidak baik niku jangan dilakukan di depan anak. Niki wah senajan to dereng saged tenanan asale bicara tapi lek biasa mudah ngerti niku bisa ngedahi sedaya. Terus mendidik harus dilihat sekali tidak berbahaya, apapun jangan dipenggak. Lek ora bahaya aja dipenggak nemen-nemen aja si seneni. Masa memecahne piring sito lek madone stinga dungo blek. Niki turune sapa iki? Ini nakal muskoyo wes ora genah piring luruh pecah kabeh. Ya padahal ninggalne ora salat, ora ndonga kok menenge kur ngowoh, mecahne piring lho suarane ora genah. Niki biasane ibu-ibu, pumpung ibu-ibu ora krungu wis tokne wae niki. Wis ngene pumpung rasane ritek ora masalah iki lha soal ibu-ibu kan ora eneng ngene niki. Biasane iki sing guwem-gemi gek buahil bakil pruwetungan iku ibu. Nggih. Lah pruwetungan apa meneh kok ibu dijak tuku bakso mule brengeng niku teko omah urung mari. Lah ngene mau Mas, dipangan sedina sak omah lho. Lah ngono. 30 kok kurang wong loro. Ngene dipangan sedina nang omah wis cukup brengeng. Lah nek kala-kala pun dijak ngoten niku sosone ndeman. Pun ndema pan. Tapi kula njaluk kelanggeran kecah ngatos-atos lho nggih. Soale napa daharan niku lek di luar rumah niku berkahnya kurang. Oh niku membahayani lek terus-terusan kula jenengan bahaya lek teng arung. Oh bahaya, bahayane ora kur masalah berkah mawon. Sok-sok lain pandangan kok. Lah nggih wong masa kopi sak li kopi sak cingkir kok sampai 3 jam sampe nyapo lho kuwi kok iso. Kene iki sing mburing rasane ya niku pengalaman kuwi. Ngono-ngono ya eneng ngono iki aku roh kok ngene iki jane ngene-ngene ya eneng. Roh aku ngono iki jane iki roh niku mesti ngrasane lha iki jelas kuwi pengalaman kuwi pecah mesti ngono iki kena. Ngono iki padha tuake ya apal biyen orang pondok niku sing pengomah disangoni beras ngono kuwi ya jane duwe nggih urunan ngono kuwi malah nyanggon golek teh dhisik ora mekelne jane golek
yuk dilalah ya patut wong modoke plocing ngono kuwi tuku rokok ngono sak entono diutis kabeh. Ya wis sempitne kono mrene kono kan aja njaluk bature. Lah soalnya penggeruah gas ya pondok ilang nyang rokok. Wis rokok niku wurung ngapa ditokne kuwi ditekokne. Rokoke Kang, ya ngono tekone ku. Coba lek teng desa napa patut niku lek dereng disukuhne. Lek teng pondok niku jabang pel urusan rokok niku gragase masalah. Lah nek kula niki sempet entek urusan rokok niku nuwun sewu ora patek sereng ora tek kereng-kereng soalnya pun apal. Lah bocah kula niku lho santri kula sing tenggene gunung di Al-Hasrah niku. Lah niku megel niki kan lek teng pondok niku wanteng masalah. Lah bare kula jak kerja kerja bakti niku terus panen niku. Lah kula kok mambu rokok mambu mbaku kene ngendi? Anu to le ya. Nang rokok to. Mboten nggih. Lah bare tak kula buka-buka damel niku nemu mbaku. Berarti saat ini kalau anu mohon kalau santai tiba-tiba kemelurusin lah mikirnya bocah ini ngelarang rokok lah ngomong lo malah bocah-bocah gunung kabeh ngerokok wes lo like ngerokok kabeh yang penting ngajuin yang pondok kalau ngerti akhirnya dua men ada kesempatan no lah sini alas yang cahaya ini bebas ah ngerti no nah ini ada unsur sampai tingkat keahlian bocah ini lek mboten bahaya ini mpun terlalu dipenggak teman-teman pun kersane mawon lek mengke bahaya baru niku awak dhewe nulungi lek mboten bahaya kersane upama tiba ukur-ukur ngoten mang dingetne mawon pun mengke rek tangi dhewe mboten mengke lek tiba ukur-ukure kok ditulung ngoten son terus bungan mboten ya terus sampai setingkat niku memberi keahlian jadi keahlian yang kita berikan entah berwujud napa niku pembicaraan atau pekerjaan yang dilaksanakan oleh seperangkat anggota badan ini disemak oleh mereka. Terus memberi keahlian niku nggih napa mawon sing ngudirien piyambak niku sing bekali niki kula jenengan. Kados lari pondok niki kula masih ingat. Kula niku dibekali kalih Ustaz Khairuddin niku kula jenengan. Ya Ustaz ya kalih Ustaz Khairuddin. Niku sangke kula dibekali, mulane nuwun sewu kula iso upur sing ngeten iki ternyata dibekali Den. Kula niku digawe catetan dawa mau kae, apalne. Iki apalno Kang. Oh, apalne kula tak apalne tenanan niku. Sak dalil-dalil tak apalne sak apalne tenan. Lha niku kon lomba pidato nomor 1. Oh, bangga terus wah. Jane yo lek nulun niku wau, lek ngapalne. Lha niku bekal niku, keahlian. Lha napa malih jenengan duwe keahlian napa? Niku perlu dipun sampeyan teng putrane. Niku penting. Lemblane nek teng pondok-pondok niku biasane ngoten iki ibuka dibuatkan niki dibuatkan pidato, ya, dibuatkan pengacara. Lah niku supaya gen kalian. Lah lek ngeten iki kula pun tuwek niki dikek iki keahlian kalih Haji Muslih niku rotib. Nah, rotib kalih Maulid niki keahlian kian termasuk. Nah, sampai mulai diajak komunikasi sampai tuwek niki sampun merupakan pendidikan, pelajaran, terus meningkati amalan. Jadi lek kula sak tingkat kula jenengan iki mboten namung sekedar dirasa niki positif. Wis pasok ge urung sampe ya. Niki setingkat awake dhewe niki kudu sampai setingkat amalan. Mboten namung sekedar ilmu tok, pembelajaran tok, keahlian tok tapi sampun setingkat amalan sing rutin.